Kebareng kula aturi jengkar saking sasana palenggan panjenenganipun Nimas Ayu Vita. Wis pokoknya luar biasa iki. Biasa. Biasa. Aku kluna kepleset lho asline lho. Kepleset, penting ora ning jagang ya. Ning iki awake dhewe suwe ning kene malah glowing lho. Lah ngapa to? Lah piye wong iki musuhe kaya ngono kok. Ora apa-apa, rasa dadak tuku skincare. Aku maneh-maneh kaya Wisnu ngene iki diadepno rene wis glowing, apa meneh aku. Kuwi ora glowing. Nek dasare aku wong ora patek ketara iki keseneng seng kena kok ora pati ketara to? Lah aku kan golongane makhluk alus ngono lho. Garek muni ireng ngono lho. Aja dicethake ngono to, aku ora seneng nek ya dicetak-cetake ngono kuwi kok so. Ya. Niki mau saking andhap sampun wonten atensi napa dereng? Dereng wonten. Oh, dereng. Nggih. Pak Linmas, mbok pilih badhe ngersake lagu napa, Pak? Podang kuning siap. Wah, iki Wisnu golongane nek delengkas Gubuk Asmara sing kena orek-orek mau. Pak Sas ning ndi? Niki langsung diminangkani nggih Pak nggih. Nggih, langsung diminangkani pamundutanipun saking Bapak Linmas. Mbok pilih kersa minggah nggih mboten napa-napa, sangune dikendeli. Ning kono ya padha wae. Lah nggih, napa? Pak Linmas nika ingkang napa weteng ajeng nika nduk ya. Iki duweni tugas sing abot lho ngamanno wong sakmene mbrae. Nek perlu takon nggawa kresek. Dadi apa sing ngono takon ngamanke ngono lho karepku iki. Kok diamanke bare kresek lho. Lah tugase menjaga keamanan, artine iku ngamanno contone HP-ne tukang syuting sing kan kaya ngono to maksudnya. Heeh, samar nek carry ya diamanke. Iya. Terima kasih kerjasama dari Jawas Audio juga OP Production, matur sembah nuwun. Mangga Wok, Sahayu. Nadyan wujute mung peksi. Iki nak duit takok sepiro ngono. Senadyan wujude mung manuk kuwi artine. Pradi Majeng miki mboten napa-napa, Pak. Lah kalih gogoh-gogoh. Lah siap. Gogoh-gogoh apane ngono lho. Kok iso digogohi barang. Senengane dirogo-rogo ngono ya. Lah iya. Maksudnya dirogone sing ora ngono kuwi lho kok iso. Alus manis nyengsem golek isi podang jenah. Ayo Mas, timbang guyang-guyu ngono lho. Aku mesake simbah kae lho. Pripun? Leng delok awakmu ku direwangi sampai kepanasan kaya Ya, ora dirasa. Mesti batin. Perkara krungu suaramu tok wis rasane adem. Oh adem, arep panas-panasne adem ya. Oh iya. Mbah sinten Mbah paring asma Mbah? Oh, Mbah Mantuk. Mbah Mantuk. Nah nggih. Nggih. Sehat-sehat nggih Mbah nggih. Wah,
Iki nduk, ndelok awakmu semangate kaya ngono aja kalah karo semangate sing tuwa. Ayo tekan ndi mau. Tekan tiba. Iba bunga piku Pak niki nganu kula ten nginggil napa ten ngandhap? Yo. Oh ten nginggil. Karek Berarti manut pamut mengke itu. mriki nggih Pak nggih. Oh nggih. Lah kalau Jenengan- wingi turune sudah ada bocoran loh, Piye? katanya sawerane banyak. Oh, ngono Nah. ta. Awakmu kok wis ngerti bocor-bocoran Aku barang wingi ngono wis lho? ditilpun kok. Heh? Wis ditilpun. Komane Ma- bocor. Bener no, bocor tenan iki. Yo, wis. Aku yo disetelpon padha wae. Lah iya, rasa. aku wis ditilpun Ya, mau wis. Heeh. Wis angel angel tenan kok. Nah. Iki terkhusus binatang tamu tok liru keliru. Bintang tamu. Iya salah aku ngomong keliru Binatang ngono mangsamu, kosong. kebo apa aku. Nek ora salah iki tekan Sukosono. Ora. Yo. Nyanding bisa dadi tombo Sugeng midhangetaken Kakung. Isa amaning omah wis ora krasan kaluyuran anggoleki sing tak sayang mubeng medar anggon goleki area kerasa esuk awan nganti wengi iman yen nganti liya kanyaban kleyang-kleyang tak sawang mutane ngapan kegancangan tak rindi saka kadowan sarawe ngoceh dheweke ngaleh bencokan elok kae tak suwun mbok aja ngecek wadang kuning agawi pikirku komeng seleret irung tak sama tambah manis nibuah bunga yen kelakon nyanding selirane ora bakal ati buka diwangian yen asih padha ngandhut ati kepranan ora mandung atiku san saya gegeran seranganane sono pikat mulut Cakrawala iki
Pamunutan so pamunutan samangke badhe dipun aturaken. Iki engko urutane iki sing nyemek